menika wau. Pupusing tresno. Longso. Oh, pupusing longso. Monggo Kang Mas. Sri Huning Mustika Tuban Abot tresna lan sabaya pati Wirat Maya Yo Sura lawe Fit Sri Huning Tatang Grahita Kang tresna kadange pribadi Wirat Maya putranira sira lawe adipati Tuhan monggo Pak Edi Sri Huning putraning abdi wangsa pati nalika ing nguni kapupuk ing Madyalaga tuk prang tanding lawan minak tresnaning Wirat Maya ayo rip napite ning Rara Sri Huning sanadyan wekasanira prapteng lena alapuh negara Delta Suara yo Pak Mante iya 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 Ayo sayangku Ilham. Bela-bela. yo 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 Ina. Aku seru. monggo Jeng Fitri Sri Huning Mustika Tuban laku tresna marang Raden Wirat Maya kang pun prasaja anak berbakti. Ayo Pak De. Gayeng Delta Suara. mandek bareng Ora ki apa-apa ono mandeke sanggon-nggon Pak De. Sri Huning Tataan Grahita Oi. kang tresna Yo ya yo. Ya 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 ya. Wirat Maya putranira sira lawe adipati Tuhan ayo yo Yonen putrane ati wong sepati nalikane ngene kapopo Madyalaga tuk prang tanding ngalahan minah Iki lho Delta Suara. ya engko sik mburi rasa merah-merah wong lho aku ki wong ora sombong Ya ampun. nah iso ki aja ning ngarepe wong akeh kok Ora sombong, rada riak deh. tok gleling lah aku ora sombong ning gleling katresnaning Wirat Maya tinampite ning Rara sanadyan wekasanira prapteng lena
Mbah nuwun lho. Ya.